Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat mitra. Pengajian disampaikan oleh beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdulghafur dari Pondok Pesantren Sunan Derajat Pajajaran Lamongan. Kali ini menjelaskan tentang fadilah dan keutamaan dari membaca Bismillahirrahmanirrahim, termasuk disampaikan oleh beliau asbabun nuzul, sejarah turunnya daripada ayat Bismillahirrahmanirrahim. Dibaca berapa kali, kegunaannya untuk apa saja, kita simak bersama pengajian dari beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdulghafur dari Pondok Pesantren Sunan Derajat Pajajaran Lamongan. Selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa idza kutibat nalikane den tulis apa bismillahirrahmanirrahim nalikane den tulis fi lauhin ing dalam papan lempengan ya kene minar rosos songgo perak ya kene ada kene ono mana tumbuh gue kene lempengan itu lo ditulis ono perak kan di perak itu tumbuh gue kan di gue apa itu yang putih itu yang murah itu iku sing akeh kaya tembung kuningan yo kene wau di atan den seleh apa rosos mau fi sabakati soyat ing dalam jaringe wong miang wong soyat wong miang jare kene wong belah wong dole iwae. Ayo saiki sing bocah weru, bocah blimbing, cakranji. Saman dolek yo. Kowe ta lempengan iku lho teko putih. Perunggu cek apa kok kabian perunggu cek kuningan. Si apa sak karepe pokoke gak rusane sing gak kene ya. Saman tulisi bismillahirrahmanirrahim pedut-pedut. Saman gulung terus templek nono jaringe bapak sampean. Saman temen orang ini pukete perahu ini bapak sampean. Wah, lani jaringnya pukete perahu ini bapak sampean dicantoli tulisan Bismillahirrahmanirrahim yang ditulis ono ing lempengan-lempengan perak utawa kuningan. Bagaimana hasilnya? Isetama amoko kumpul asama kopo iwa mingkul dimakanin songo sekabing panggonan iwak kruyuk-kruyuk nyerang mau jaringnya bapak sampean. Wes along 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 iso aja gak wih moso ini kok gak iso ditulis nganggup paku mau jombe pulpen hilang tulisannya be, paku dilincipi geret bak sin mem nanggul mari digulung kuningannya mau terus kau nempel lo jaringnya bapak sampean nunggu nih pukete perahu nih bapak sampean mengulak walongan perahu nih ayo sobo si bapak ya miangi bapak jaring kita nih bongso bapak-bapak sing jaring di kekno baik-baik tak kekno aku sing gawe muka gak ada mandi lo ngungkuli mandi nih bocah si sak sampean-sampean yang ini si durung patek duso muka si sekolah wis tuwa ya, harus kakean perkoro iso gawe sampe dilalekno lho kanggo pertanian Bojonegoro wis mau kanggo perikanan wong weru wong bimbing wis iki ora kanggo apa maneh ikang mulai latihan gawe jimat waqala al munadi ngendika sapa imam munadi fi syarhil kabir yang dalam syarai kitab gede jenenge kitab yang syarhul kabir syarai, syarai itu cara Arab saya ancor jenis apa ayo bisa di bahasa, bahasa Arab penjelasani innahu lama nuzilatil basmalah itazatil jibal inuzulia nau sak temening kelakuan kayak titik telu yo
ikulah mana salat nadikane temurun. Opal basmalatu bismillahirrohmanirrohim. Nadikane bismillahirrohmanirrohim medun ring alam dunyo. Iya tansat moko guncang ganjing. Aljibalo opo piro-piro gunung-gunung. Wah gunung-gunung guncang ganjing. Tadi tsunami. Linuzulia krono temurune. Bismillahirrahmanirrahim. Temurune basmalah mau. Gara-gara bismillah temurun ring bumi. Wis gunung-gunung guncang ganjing gak karu-karuan. Wakolati zabaniyah. Lan ngucap sapa malaikat Zabania. Malaikat sing rupane kaya buta-buta galake. Malaikat bahkan juru siksa jeneng malaikat Zabania. Mendulu-mendulu matane kaya gendruwo medeni kepethuk terus maput sampean. Malaikat bahkan juru siksa ngomong. Manutai sapane ukara iku maca sapa man ha ing basmalah. Sapane wong sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim dike wiritan apa maneh ping 786 kaya sing diulangno mau. Malaikat bagian penjaga neraka pimpinane ngomong lam. Yadkhul mungkara bakal mlebu sapa man. Naroin roko temen wong sing gelem lengganan wiritan bismillahirrahmanirrahim gak bakal mlebun roko gak ono alat panglebur dosa ngungkuli bismillahirrahmanirrahim wis sakurake dosa tek ngamek kurang golek ganjaran gak karonake iki kesempatan sama no pondok timbangane ngelamun luwe ampek wiritan diantarane lantaran maca bismillahirrahmanirrahim dijanji karo malaikat penjaga neraka langsung komandane samene seneng maca bismillahirrahmanirrahim besok gak bakal mlebu neraka. Wa yaudah bismillahirrahmanirrahim ikuti ata asyara harfanonos 19 huruf. Tis'ata asyara harfan. Saba'atun, samani'atun, tis'atun. 19 huruf. Tahu hitung, tahu hitung. Mana? Itu. Ba' sin mim alif hitung. Atau ngitung sampean jumlahe ana 19 huruf. Ala adatil malaika cocok karo jumlahe malaikat. Cocok karo hitungane malaikat yo kene. Hitungane malaikat al-muwakkalin kang den tugasno kabeh. Al-muwakkalin kang den tugasno kabeh binari kelawan jogo neraka. Malaikat sing ditugasno njogo neraka sing dipimpin malaikat Zabania iku jumlahe ana 19. Lah bismillahirrahmanirrahim iku hurufe jumlahe ana 19. Wong sing seneng maca bismillahirrahmanirrahim malaikat-malaikat penjaga neraka nek petuk hormat gerak kawani ampe nyiksa sampean. Lha iki lho hukum. Kebiasaan kau tak cerita nak mau kenapa podo songolasi, kenapa podo kanya nabi, karo so apa sahabat eung tanya bisito suita telu, Siti Khadijah suita suita telu, Abu Bakar suita telu, Umar suita telu, Utsman suita telu, Utsman pitung puluh loro loro pitu yo songo podo ay, Ali suita tu kau so podo podo di Gusti Allah singgawi. Supaya sama cek percaya. Waman utai sampane wa aksale kong ake-ngake noman minti kriya songo zikir bismillahirrahmanirrahim.
Wong sing senengane wiritan bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Rusiko moko den paringi man. Moko den paringi man al-haibata ing wibowo. Saman kepen berwibowo dadi sungkani para menungso. Jolali sing seneng sampean wiritan bismillahirrahmanirrahim iki jelas iki gawe Gusti Allah. Tapi yang ngono Nyai Roro Kidul begecil-begecil berusaha macem-macem coro supaya sama sembahyange cekak ketompo lantaran gak oleh maca bismillahirrahmanirrahim. Iki jujure melok-melok iku pendapatku pribadi loh. Wong sing sembahyang nalikane maca Fatihah gak maca bismillahirrahmanirrahim ora sah, gak perlu Arab gak peduli. Aku duwe dasar dhewe Quran hadis mbok tak pelajari kok gak nganut anut wong Arab, gak nganut Kanjeng Nabi. Wong Arab dilarang ya. Biyen kiai wong Arab sing paling pinter tau ngimami maca bismillahirrahmanirrahim dipecat sak nalika. Wong Arab sing nguasai ku Amerika. Wong aliran-aliran keras bukan rembukan. Ayo masih dasare nokonah di Bukhari Muslime Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar nek sembayang dimulai basmalah dimulai hamdalah iku siji mana iku. Iku surat hamdalah bukan kok dimulai alhamdulillahirrahmanirrahim dimulai surat hamdalah iku Fatihah. Berusaha macam-macam coro lah hati-hati temenan ojo sampai percaya omongan wong sing gak ngalor gak ngidul. Wong sembahyang kok gak oleh maca bismillahirrahmanirrahim dalile teko ndi yo metu tak suding matane iku le kon niku kliru. Soale ngono nyasar menungso pirang-pirang sampean wajib nalikane sembahyang nek maca Fatihah maca bismillahirrahmanirrahim. Soalnya dulu tak kecil-kecil berusaha macam-macam coro supaya sampean cekapan cekak ketompo nalikane sholate. Wis kene meme dasare santri-santriku. Ada mau coba ngrungokno salammu ada yang ngrungokno. Kene ngulangi santri temenan ojo pisan-pisan sampeane sembayang. Nalikane maca Fatihah gak maca bismillahirrahmanirrahim. Wis ditani. Wong sing gelem langganan waca bismillahirrahmanirrahim bakal diparingi Gusti Allah wibowo. Intal alamil ului ono sandinge alam kekeluhuran. Ono sandinge alam keluhuran iku alam malakut. Alame para malaikat swarga. Sampai turuti ganjaran was sufri lan alam ngisor alam sampean namanya alam sufri. Nondunya ini sama bakal mulia, misalnya suarga ini dur derajati, ake ganjaran ini mergo nondunya ini senengane moco bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mitra, demikian tadi telah kita ikuti bersama pengajian dari beliau, Profesor Dr. Ki Hajar Dlofur dari Pondok Pesantren Sunan Jatat Padjan Lamongan, di mana pada kajian kali ini menjelaskan fadilah dan keutamaan dari bismillahirrahmanirrahim. Semoga berkah bermanfaat buat kita semuanya. Sahabat mitra, jangan lupa jika dirasa ada manfaat, silakan di-share kepada sahabat, keluarga, orang-orang terdekat Anda tentang pengajian ini agar mereka juga mendapatkan kebermanfaatan dari pengajian ini. Semoga menjadi amal jariah buat kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.